coban kok ditase yo. Sun takon war tanereki minuman soda gembira minimal soda gembira. Iya, Sprite Fanta ngono kuwi wis lumrah Mas ya. Kono apa Waleh Waleh. Apa? Bosen Ade. Bosen. Ade paling enggak yo anu lah, ciu. Oh, ciu. Kelarangan. Apa? Banyu tajin. Pah, kowe sembarang ora modal belas sih piye to jane. Ngirit. Ya ngirit-ngirit tapi aja nemen-nemen bojomu ayune kaya ngene lho. Alah kok nek rasane yo dijolke ngono. Oh alah. Oh lho. Bangsat. Yo. Janji yo. Janji kueling. Terus tumpake perahu sampai cepet munggah koning pepagungan. Ya, mangga dados celarat. Yo. Sekali lagi Mas Arya. Matur nuwun. Ya, Dian. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Amirin. Gem dalu Mbak Cange Bulimbo. Nggih. Balik deh. Nggih. Suwe ora jamu ngombene dipadangi lilin, suwe ora ketemu pisan karo Mas Amirin. Oke. Suwe, hah? Lek kula. Suwe ora jamu, jamune pating perentul. Iya. Suwe ora ketemu pisan karo Mbak Mintul. Suwe ora jamu. Jamu pisan. Godhong manggar. Apa kuwi? Suwe ora ketemu pisan kalau Dalang Akbar. Amin. Aku gaeno Rin. Gawe dhewe. Bayarane dhewe-dhewe kok kon gaene aku gah. Wis 500 tak gaene. lha nek nang tak DP no. Tak parai karo madhep kono Mbak Mintul. Suwe ora jamu terokna. Suwe ora jamu. Jamune pancen apik. Jamune pancen apik. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu. Pak Lurah kula nyuwun dhuwit. Pak Lurah? Ora, ki mau aku dibisiki. Aku ora tau nggawa cash lho, Ren. Engko tak transfer dhewe lho. Pak Lurah niku. Nggih, delokno nomor rekeninge dalange lek kuwi ngoten, Wong. Wah. Nggih ta Pak Lurah? Endi, Wong? Lho mlayu. Wong nek kono to. Ndi to?
Nggih. Alhamdulillah sowan masyarakat Desa Pagu penonton Nggih. kebak bludak ramai. Alhamdulillah. Wah, jandas tok. Nggih. Sak wae. Ya sak awake kok. Heeh. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu sedaya kemawon terkhusus Bapak Kepala Desa Pagu kalian perangkat desa. Alhamdulillah. Iya. Wah, sampean mong kan ngartekne Pagu. Pagu. Aku yo ngartekne. Ngartene napa Mas Amirin? Ben yo Pagu kuwi no. Oh, tetep Pagu. P. Lah kok sampean ditransfer aku ora no. Ya, Mary. Yo panggah. Pak takku kok ngarepe rada gedhe ya. Nah, Pagu. Pagu. P. Perangkate. A. Agresif. Heeh. G. Gregah sumringah. Heeh. Gak gerangsang to. Ora. U. Untuk warga masyarakat Pagu semuanya. Kowe kok yo iso to. Iso ngono ra tepuk tangane pito bucare iki barang. Tangan. Lah, nek nyatusan. Gak oleh ya. Ora entuk. Saiki ku mare yo. Mbak Mintul dongane apa kanggo warga masyarakat Desa Pagu yang malam hari ini mengadakan acara Bersih desa. Suruhan iki nggih. Nggih. Heeh. Diduk ngene niki sehat selalu nggih masyarakate niki. Amin. Amin. Perangkate nggih ngoten sehat Nggih. selalu panjang umur, Amin. rezekine kuatah sedaya nggih. Amin. Amin. Nah, nek Mas Samirin dongane apa? Nggih, nderek kedonga mugi-mugi khususipun Bapak perangkat Desa Pagu dipun paringi sehat seger waras lan ugi warga masyarakat sedaya mugi-mugi tansah pinaringan berkah lan barokah saking Gusti Allah. Amin. Lan ugi bapak-bapak muspika ugi rawuh niki. Ngaten nggih. Nggih. Ah. Mugi-mugi tansah siap dan siaga untuk melayani warga masyarakat dan untuk melestarikan budaya di kawasan Pagu dan sekitarnya. Amin ya rabbal alamin. Mas Samirin kalau Mbak Mintul iki mau Nggih. berangkat dari rumah jam berapa, Mas? Kula wau jam 3 sore. Wah, alhamdulillah. Mbak Mintul? Kula jam bar magrib kula pun. Malah bermagrib apa aku cis nek kene awakmu jeneng omah no. Tebih to saking mriki, Mas. Oh Jogja kula. Sinten? Daleme Mas Samirin. Lek kula antawis 50 km. Oh, mengaten. Nah, yuk saiki atur panglipur kanggo pembukaan Mas Samirin karo Nggih. Mbak Mintul tak aturi nggo opening. Ayo tembang duet wong Tembang loro. duet. Duet. Ayo. Duet. Iya. Weh, lho penggemare iki lho. Iki sing kono kae wedu. Oh, dudu. Duduk. Aku demen sing kae sok kedlungup-dlungup. Piye? Apa nek? Oh iya. Gak lek ku joget saking semangate kae. Cek tol-tol mau giret nyanyi to iki. Lah aku lho, nek weles brang modelene misos dhewe tak pisuwi. Napa? Iming-iming. Oke. Oke. Oh ya, oke, siap. Jadi Bapak Pak sopo kok Pagu? Ahmad Wagu. Oh iya. Oh, Pak Ahmad saking Pagu. Oh, nggih. Ahmad Pagu. Iming-iming, Yo. Mas. Siap, oke, Siap, ya. Kanggo pembukaan Spesial, menghibur ana ing acara bersih Desa Pagu. Oke. Iming-iming. Iming-iming diaturke, heeh. Kanggo opening, heeh. Mangga dadekno Mas Astabrata. Mbak Mintul dan Mas Samirin. Nggih. Astra Brata ini menyimpan berbagai potensi, ya toh. Musiknya sae, gamelane nggih sae. Sae. Alhamdulillah. Aja to mung sinden karo pengerawit. Nah, Tak golekne kanca. ono. Sini ini ada potensi. Iya. Heeh. Sik, aja bengok-bengok sik. Sik, kalem. Mas. Jarwoi, Wis sik to. to. Yo sik to kalem sik. Sik, kalem Oh. sik. Sik gantian sik. Gantian. Sik to kene tak omong sik. Yo. Sik to. Mas Akbar calonku tak ngomong sik. Lah. Rumangsaku. Sini itu menyimpan berbagai potensi. Contohnya. Contohnya tak undangke artisnya Astra Brata. Lho. Gue artis dhewe ya. Loh, piye toh? Ganteng pol enggak? Bukan Lanang hanya wedok. Mas Samirin dan Mbak Mintul. Nggih. Yang Astra Brata juga mempunyai artis yang tampan, dedeke dhuwur, gede putih, pekulitane kuning langsat. Berarti senenganku. Wah iya no, luwih ganteng kok aku Mbak Mintul. Idolamu kok. Idolaku. Luwih ganteng. Luwih ganteng kok dalang. Luwih ganteng kok dalange. Rambutnya dawa. Wah rambutnya dawa semiran. Wah. Semir ireng. Semir ireng. Sak raine. Semir ireng sak raine. Sak raine. Yo, Mas Victor juga nih serampat. Madep kono sih Mbak Mintul. Madep kono sih. Victor. Madep kono. Victor, ayo naik Victor.
Ula piye Mas? Ayo. Wis madhep kono sik aja gak oleh delok, gak oleh delok. Mbak Mintul gak oleh delok. Jan seleramu tenan Tul. Tenan. Ganteng kok gak? Pol Putih kok gak Ren? Wis Tetep karo aku rada dhuwur kono. Dhuwur kono. Iya. Berarti Kulitane rada putih kaya awakku. peh Rambutnya dawa ngandan-ngandan. lambene iki lambene. Lambene miwi nyuplik cilik. Biar jambe kok ora. Yo. Aku lanang e. Momo anu gelem kok kon rabi. Peh. Aku gak sabar ya. Sik sabar. Ini masih ujung kebolehan. Sekali lagi. Ayo goyangan itu pas karu-karuan. Gandeng dong. Bah janpol. Niki sampun. Sampun Sampun angsal. Bejo mendekat sana. Jan awakmu bejo tenan. Yo jombla aja wae. Wes ning gurine. Lah. Wes. 1 2 Alon-alon. Dihitungi Mas Amirin. Kaget. Dihitungi Mas Amirin. 1 2 3 balik. Balik Sik to aku yo ndredeg to wonge ganteng Kalem. Jaga sawah. Kalem. Kalem ae. Kalem ae. Langsung muter. Tenan Mas Akbar wonge Yo ganteng. ngene lho. Mutering ku aduh apa iki. Mutering. Seret. Lah, mesti ambruk sampean. Tenanan kaget. Wah, jan seleramu pol. Heeh. Aku tak nek mburimu menawa geblak tak taman. Aku wis kemecer Ren. Yai. Ayo. 1 2 3. Opo ki? Piye to piye? Piye, kurang piye? Kurang ganteng piye, kuning langsat lho rambutnya lho. Rambutnya ngandan-ngandan. Delan cepetan blangkone diluk. Lho kaya jeng Lu aja lah. Mas Akbar no ngapusi aku kok. Salaman ya, perkenalan. Perkenalan Kenalan Mas. sih. Dik Mintul Mas. Kayak Nomiknya. Bisu to. Mumio. Bisu to niki. Hihi. Mas. Wah, Tek kono sing seleramu tenan to. kok gak. Mas, Nggih, namanya sinten? kula Nggih. Victor, Pak. Victor. Oh, Victor. Wah, Ya ampun. keren lo jeneng itu. Sampean kesini tadi diantar siapa? Mama? Papa? Iya. Papa. Iya. Aku bareng sopir-sopir mau, Mas. Sopir-sopir. Sampean ini masih sekolah apa masih? Alah. Wah, bati weh. Kayak penyanyi nyangking kiri. Ais. Nyapa? Pripun enggak? Apa? Nyapa toko nyamang kene? Kene lho. Iya kuwi lho. Pancen madepe pasti ngono tul. Kene madepe. Hmm. Mas. Nggih. Ini kita SD kok jenengan jak to Mas Akbar? SD piye? Ayo mantuk. Hei. Ayo. Nyapa to? Sik to sabar. Sik to, Bos. Wis to yo. Sik to. Yo. Garapanmu aja kasar-kasar. Wong bagus e kaya ngene lho yo. Heeh. Sik. Sik tak golekne kanca. Oh iya. Mbak Hani jumeneng sepotono to. Ya, oke. Yo. Oke.
tak lho. Wis Coba entek. batumu mari-mari. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Hani. Mas Akbar sing ganteng-ganteng dhewe. Gini. Ganteng Yo apa iki? Kok Kulinamu karo masku to? aja ngomongnya kuwi. Aku mengko diseneni. Ah gantenge ganteng kono ning perkasane perkasaku. Masa ta? Apa iso? Selamat malam. Wah. Lah aja aku mang wis di WA sing hati-hati lho. Iya, santai. Sampe aja berkecil hati ya, Mas. Ora rameni kok. Akbar ini apa? Diadu Mas Samirin. Seumpama ini adalah bahtera rumah tangga. Upama Victor bojone Mintul. Ya rene. Aku bojone Hani. Iki. Mbak Ani. Terus aku kon nyapa iki? Kowe wasit. Man. Heeh. Saiki didu suarane. Ora. Antarane aku karo Mas Victor. Oh iya. Ya. Adu romantis seumpama. Aku ning kene. Iya. Heeh. Seumpama ini adalah rumah tangga. Rumah tangga. Nggih. Garis Garis kene. Kira temboke ya. Garis ya. pelok Mas Andra. Samirin garisnya murep Rin. Diadu suarane. Iya. Bawa yen ing tawang ana lintang. Oke. Victor. Semangat Yen ing Mas. tawang wae. Yen ing tawang. Ayo Mas Victor semangat sayangku ya. Semangat. Nanti kalau kamu nggak semangat tak gendong. Oke. Nanti kalau nggak semangat tak setrum. Ayo. Iya. Bawa sik. Ya. Sapa sih? Kowe sik no. Awakmu kula. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Yo pinter. Sik. Semua wasi apa tuh Jan? Ora lek lebokne iki mau lho. Oh. Heeh. Yuk. Iya. Yo kena sampean yo Mas yo sing apik yo. Iya jelas Sampeyan aku kan kok. sekolahan kulon yo toh. Ya apik. Ayo Mas, enggak usah menghiraukan itu. Apik. Itu rumah tangga yang bahagia tapi sebenarnya tidak. Tidak, wis serik ra apa-apa. Serik iri. Aku malah bingung dewi. Lah Sal, ono sik. Ayo. Iya. Mike barang iki yo apik iki lho Mas. Mike barang ya apik iki. Mike sing kedulongnya godireng lah kae. Apa kae Mike cilik kaene sing ngasih embel. Ember, combe ra apa-apa. Combe. Pak nyun Iri telo kali ambek- gede ini. Iri ambek adewe. Nggih. Yo. Iya. Masa ngono iki iso muni tenan sampe Gaku ae. Nebak itu apa ora? padahal wedokane kakek. Iki bojoku iso ngawur urusan rumah tanggamu dhewe. Tasile olah ra? Rumangsa kok. Nyomangan iki meneng iki ben gandang sik. Anteng wong loro anteng. Rumangsa. Wis ndang. Kok yo lah. Wis ngadep ora. Bakno rumah tanggane luwe. Oh, luwe. Luwe bako. Luwe, alah wis ben. Iya. Bako jajane wong kene ora gablek tuku dhuwit. Kok tuku dhuwit iki jajan. Kok ora mampu. Wis dang, yo. Yen nang tawang ono lintang. Dek Hani, Dalem iki lho Mas, dalem. meneng. Iki ben tutukne sik. Sik to diselani Ora sik. iki lho telane lek medhu Mas. Dek Hani. Dalem. Upama awake dhewe besok rabi, kowe besok awake dhewe besok kowe pengen maem-maeman apa? Aku to Mas. Nah aku yo makan makanan western kae lho Mas. Oh, makanan luar negeri? Iya dong. Apa saja itu? Kayak gini telo-telo gini kok aku udah waleh, aku enggak mau. Sudah waleh. Oh, Pizza, udah waleh, pizza, udah waleh. pizza, Iya pizza, hotdog, pizza, hotdog, hotdog. Kalau hotdog. kita apa? Spaghetti. Oh, spaghetti wis mambu. Mambu. Kok diwene kono no? Oh, Alah, ndenginane tuku spaghetti blotong no. Ora apa-apa, penting lah enak. Manganmu apa manganmu? Bojomu mbok tekone apa bojomu? Wah, aku yo ora sombong kok. Apa? Sego aking. Jangkrik ya toko aking. Ngirit. Ngirit. Gak masalah, ya wis. Cah ayu. Aku ngenteni. Upama dhewe sok kencan numpak mobil apa mobil? Ya Allah, ya mobilnya ya paling ndak ya Ferrari to Mas. Ferrari, Aku sok sampean tumbasnya mobil apa Minimal Mas? Alphard minimal. Alphard iya Alphard. Nah aku Mas, aku sampean tumbasnya mobil apa? Ambulan. Mayat kuwi rumangsamu. Wong lanang ra tanggung jawab, Sing Rin. koyo ngono lho Ferrari, kono Ferrari adewe apa? Ya Yo wis. sing rodok keren didik. Mosok ambulan ndak-ndake becak lho ora apa-apa to. Kok becak. Anu ndengi jawane nang rayan apaan saya gak nutut ae kreditnya amen nunggak ae akhirnya dijaluk. Ora apa-apa. Tutukno terusno suaramu. Ora masalah, sing Marang penting iso Meko, yo. kredit. Ayo. Marang meko rengang kosong.
awake dhewe besok malam pertama ning luar negeri. Oh iya dong, naik pesawat toh Mas kita. Australia, Amerika Serikat. Bukan. Pertama nanti Mas. Amerika Serikat ya. Bukan Amerikan jengat itu toh. Oh bukan. Jengate wis no. Oh. Oke jajal. Halah. Awake nyanyi, Amerika awake Serikat. Kuwi nang Amerika. Ada nanti Mas. Ayo ning semampir. Hemat tok. Wis Rumangsane begenggek apa piye bojone? Lah dalah. Loh, ijo. kok koyo ngono. Karo bojone megenggek-megenggekne piye to iki? Aku wis mbok entasne no. Apa kubahan kok ditase yo. Sun takon war tanereki minuman soda gembira minimal soda gembira. Iya, Sprite Fanta ngono kuwi wis Sprite Fanta. lumrah ya Mas ya. Kono apa kono Waleh Apa awakmu apa? Baleh Apa? bosen ade. bosen. Ade Yo. paling enggak yo anu lah, Apa? ciu. Oh, ciu. Kelarangan. Apa? Banyu tajin. Pah, kowe sembarang ora modal belas sih piye to jane? Ngirit. Ya ngirit-ngirit tapi aja nemen-nemen bojomu ayune kaya ngene lho. Alang kono rasane yo dijolke ngono. Oh alah. Oh lho. Bangsat. Yo. Janji yo. Janji kueling Terus sumedhot rasan tias ingsun Mas, yo aku sok sampean gene omah sing godi ya Mas ya. yo mah tingkat 5 Alah omah doro kuwi paling. Terus kok enek anune ya Mas ya mobile engko Mobil, jejer. eh. Heeh toh. Terus ban kok jerone kok cemepak kabeh. alah mau mobilnya mau ambulan lho. ora apa-apa Mobil yang bener apa tapi omahe tingkat 5 tingkat 5 tingkat 5 Enek lipe apa gak? enak Lip lipe ya? Ya Allah. yo lagi pondasi tok ngono ketoke Piye to kok Piye to pondasi maksudmu tok? iki? yo nyicil kuwi mau to yo Wis-wis ngacelne wis tak belo malah ngacel. Mas adewe to Mas anu besok ki rumahe to pintune iki berlapis emas ya to Mas. Berlapis emas 24 karat. Jendelane Mas terlapisi berlian. Dilapisi apa? Dilapisi apa weh? Semen kok semen ben kuat tok. Larang semen indut ya, indut ya. lempung lho cocok Terus ya. Terus ya. Nimas ingsun prasapa sinaksenan bumi langit. Pancen yo bakno sebelah ya keluarga Edian no Lah ora nek apa-apane. Kuwi ngono kerminen Mas. kok kreminan piye to Pancen aku karo iki kulino diwehi apa? Mintul Rabi Pektor anak-anak sak botol Sprite. lho ra apa-apa malah penak lek ngedusi ayo le adus yo Yo, Rumangsane ganti kowe suaramu. Ayo Mas aja gelem kalah. tangi sing tias ngenteni padang rembulan Ngono kuwi jajal dodok di pangku Mbak Mintul di pangku jajal. Sing mesra karo bojone. Kayak aku pirang-pirang kayak ngene mawon ayo. Ayo jajal oh, anterin. Contone jajal dodok. Aku piye? Lah nyapa lah nyapa? Iki Cengeng. bojomu kae. Iki lho cengkeng. Aku piye? Soale piye iki? Ora Cengeng, apa-apa. oh bangga. Aku kan piye? Iki munggah sisih. Iki munggah sisih. Jane iki Lah. dong apa ora to? Lah. Ah ngene. Nah, kaya ngene iki lho jale. Lah. Gak punya harga diri. Bojone kuwi yo njaluk di bangku wong. Jajal kowe iso mangku ora? Iso mangku ora? Jajal kowe. Jajal. Jajal. Yo iso to. Bojoku mosok gak iso ya apa Iso. sih? Oh. Ayo Mas. Weh. Piye to Mas? Kuwi menunjukkan ora perkoso ya Mas. Bih, geding aku. beh wedine rame mergo kabotan awak Yo Mbak Ani jumeneng heeh iki minangkani pamundhut heeh. Ki milih Cundamani atau Lamunan permintaan heeh kesepakatan berdua Nggih, monggo. Oh enggak usah nanti saja wis pokoknya penting gue drama cedak-cedakan Nggih.
Lamunan. Lamunan. Oke, siap. Heeh. Nggih Pak Ne. Anu, maksudnya Pak Ne berak. Kok iso pakai barok itu? Pak Ne Mas Akbar maksudnya. Oh iya. Kan dia ini WA aku panggan. Piye? Ada deh. Kita tak didai. Ya. Papa kok makan toh? Nah, bojomu Papa. cepet kok. Wis kintil-kintil kuwi. Wah, papa lah nyelok. Loh nyapa? Yo, Pak Ne no. Ini bilang bos. Papa lagi ndaut. Lah yo. Terus dulu. Oke. Niki Pak Lurah saking tasih lenggah Mas Mas Amirin. Taksih menika. Masih. Monggo katuran minggah, Pak. Heeh. Monggo, Pak Boten Lurah. kitang sepatah dua patah kata. Nggih, mungkin sambutan Pak dulu. Lurah. Joget-joget di atas, Pak. Monggo. Nggih, Boten monggo. napa-napa, langsung niki mumpung direkam, diabadikan. Nggih. Monggo duduk. Monggo, Pak Kepala Monggo, Desa. monggo, Bapak. Kulaturi jengkar saking sosoro perak. Mungkin bisa sekalian kali Bu Cari. Nggih, monggo. Sekalian, monggo. Tepuk tangan buat Pak Lurah dan juga Bu Sekdes.